Pokoknya wong mayit-mayit ngono ki ketok kabeh. Oh, nuwun sewu kados pocong ngoten niku. Ketemu lagi dengan saya Surya di channel PSK pada sebuah koma. Narasumber kita kali ini Ibu Janah yang lebih familiar di sekitar kita dipanggil Mbak Janah. Beliau tinggal di Kalisegoro, Kecamatan Gunung Pati, Kota Semarang. Oh ya teman-teman, mohon maaf karena Mbak Janah ini tidak terbiasa menggunakan bahasa Indonesia, maka Mbak Janah menggunakan bahasa Jawa, bahasa sehari-hari. Buat teman-teman yang tidak begitu mengerti bahasa Jawa, nanti ada subtitle di bawahnya. Kita langsung saja ke Mbak Janah, biar Mbak Janah bercerita kisah mistis beliau. Sehat Mbak Janah? Alhamdulillah. Mbak Janah itu berarti asli mriki? Asli. Asli mriki? Asli mriki. Mbak Janah itu asli Delik Rejosari yang dari kecil tinggal di sini. Dengar-dengar jenengan anu, Mbak. Nate wonten kejadian sing radi mistis sing jarine mati suri. Ya. Leres. Leres. Tahun pinten? Ya. Jenengan pas niku umur pinten, Mbak? Umur sekitar 20-an. Umur 20 tahun? Iya. Lah niku guru-guru njenengan jenengan sakit napa pripun kok ujug-ujug ngoten. Sore-sore main. Metik buah. Itu duet. Oh, metik buah dua. Tiang pinten, Mbak? Tiang tiga. Tiang tiga. Tapi tiang tiga metik dua teng daerah mriki iki. Daerah mriki. Terus? Terus tak petik tak makan sendiri temane konjone ra gelem mangan. Koncane ra gelem mangan. Jenenge mangan dhewe niku berarti. Iya. Niku buahe pinten jumlahe? Buahe iki ana 5 e. Gedhe-gedhe. Buah 5 berarti bar jenengan petik wong pertama. Wong telu kuwi. Iya. Terus aku manjaluk. Ora rencane jenengan ra gelem berarti. Tapi iki yo. Tak makem. Terus dalu ngimpi. Pengine ngimpi. Pengine ngimpi. Pokoke ora wong pokoknya wong mayit-mayit ngono ki ketok kabeh. Oh, nuwun sewu kados pocong ngoten niku. Ya ora pocong ya nganu. Wujud uang iki uang. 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 Nggih. Wujud uang. Londulis untune cicike untune sampeyan tekan kene iki. Wong dhuwur. Londo. Jaler napa stri? Lanang. Oh, jaler iki. Berarti koyo koyo nganu nggih, koyo sing teng film-film budhe dhuwur ngoten niku. Budhe dhuwur. Ganteng berarti kok. Bagus. Kok irunge dhuwur ngene supaya apa kan. Ganteng. Jadi kan dijak numpak trail. Mbak Jenang mau numpak motor trail niku. Motor trail mau. Terus ono kayak kalung, kayak gelang mau. Kayak kalung, kayak gelang. Mbak Jenang dijegurke jurang. Kene jurang ini mau kebanjiran, mau dilep, mau dibanjiri dong. Yo, nggih. Ora gelem Mbak Jenang, pokoknya tolong gue mesti terus langsung di anak kecil. Anak kecil ini terus ngene, nanti dipulungi bapakku, dipulungi bapakku. Ngono ta. Niku ngimpine jenengan. Ya ketoke cetho ngono kuwi. Nggih. Ning konone. Nggih. Tapi pas niku posisine jenengan niku berarti dianggap pun sedo napa pripun? Ya wis, ya ngono. Ya wis ora sadar mangke. Oh, pun mboten sadar ya berarti. Lah niku wektune kinten-kinten? Pinten jam napa pinten menit? Wis ana sak jaman to. Tak jaman gitu. Mm-hmm. Tapi gerai jenengan kan dari dua minggu. Dua minggu. Jadi dua minggu ni tu gerah. Panas. Periksa ke? Periksa ke. Nganu dukun Jawa. Oh, dukun Jawa. Ke tempat orang-orang pinter. Nek pasane ngatam ye. Tempat orang pinter. Intinya keganggu. Keganggu. Koro-koro perkoro. Duit mau. Dan ikut jenengan posisi sakit ni tu tenggelio terus. Ing rumah. Buatan pribon-pribon. Oh. Yo sore iso turu yo rasane yo pokoke awake panas. Panas terus. Panas terus. Wah, panas terus.
macam itu. Berarti sering diparani mriki. Pokoknya kerap diganggu lah. Pokoknya malu-malu gitu loh, ting belandu tuh duduk ning nganu ngono. Ning blandar ngono kira om biyen kan karo jagong. Ninggil ngeten iki. Jagongan. Heeh, jagongan dong iki, Dok. Bido-bido ngono. Merinding, teman-teman. Jumlahnya kadang. Oke. Oke. Ning sing tak kenali iki cuman telu tok kuwi sing wong. Kau sing jenengan rumangsane iku ngertos ngoten nggih. Iki wong telu tok kuwi sing liyane ora kenal pokoke. Cah cilik-cilik akeh ora kenal. Berarti niku napa jenengan dijak teng istanane ngoten. Heeh. Istanane iki pokoke rante niki ana kambing-kambing putih atau kambing geber ta? Oh, geber nggih. Wangan rante niki kesemas kabeh. Jupine iki marmer kabeh ngono kaya kena kinilu. Tapi mboten tiken napa, maem napa ngoten mboten. Ora. Ora kon mangan napa. Ya cuma lagi itu pakai trail iki Mbak Jeneng apa? Pakai trail. Heeh. Tapi niku rombongane sing dadi niku wis Belanda ngoten. Heeh. Napa? Ana sing wong Jawa, ana sing wong Londo. Ha ya sing Londo siji kok kuwi. Menem iku enggak? Kuwi tok sing pokoke lanang kuwi pokoke dhuwur ndak rapete dua wetu kucir ngono kene. Untune sing dhuwur tekan ngisor kene iki pokoke nyalep ngisor ngono kene. Mapan. Terus niku gerake kalih minggu. Lah. Berarti jenenge lah hitungane lah kaya wong sedo ngoten kok. Pun ngejojor ngoten. Jojor wis pokoke jujur ora sok piye-piye pokoke sampeyan ya kulo. Kalau dimandiin kan tambake wong tuku Jawa. Nggih, nggih. Mbak ayo kembang. Terus kan itu nek kan wis lunga kan ngene pegangne mengke lho. Nggih, nggih. Lunga terbawan ke rumah sakit. Oh, berarti diresiki sing tiang pinter niku wau dianggap pun resik terus dibuta teng griya sakit. Lah jarine dokter wau gerai napa? Gerai tipes sing ana dokter. Pas niku Mbak. Pas jenengan posisi gerah niku kan teng omah kaya wong wis ora iso apa-apa gitu. Niku berarti nggih ditekani bangsa-bangsa ngono. Iya. Pokoke diganggu terus ngono pokoke aja ning ndi mbah jenengmu. Bener. Iyo pung-pung ngono kebetek wong. Datang mriki. Heeh, jotong gradu dan jagong teng kono langkung blandar ngono ki to. Pokoke beda do nyogoki biting ketoke ngono arek bajana turu ketoke ping slentet ing srem kringgo opo. Lah, karena niku wau gerah. Berarti kan dibeto teng ngene tiyang pinter. Heeh. Patus ki tiyang pinter napa? Boleh ke wong pinter jarene. Malam-malam karena mbani kuwi terus abangku, kakakku toh, yeah. Dipakein sabun itu. Sabun apa nih? Itu sing buat orang di nek lumongan ngono kan nek orang di merinding maksudnya oh, ngono yeah, alat yeah, kuwi yeah. Kon cara jimate ngoten nggih. Jimate. Kon kon nyaleke kembang ambek dok kuwi ning ngisor nganu ngisor wit nganu kono wit apa kuwi wit aren. Oh wit aren. Benten mulai mboten dhuwur. Ayo aren mbek dhuwur kan jetene dhuwite kono aren. Kan nggone ning kono-kono kuwi. Lah sing mriko berarti sing tiyang pintere ning wau. Heeh, iki ora kang Mang Abang iki. Oh, Mas jenengan. Heeh, Masku. Tiyang pintere mau digi mriki, Mbak. Heeh. Digi mriki. Kon gaming. Tiyang pundi jare itu? Wong Patemon. Oh, tiyang Patemon. Berarti kang Mas jenengan sing moro teng kono. Moro ning kono nggone istana niku. Yang lagi ndok kambe kembang. Pengisor. Pengisor kono patok kono langsung. Hari tembung ngoten iki. Iya. Iki sarate dipakei iki jalukanmu. Kan jalukane kan kembang kuwi. Wong aku mangan kembang iki sampe kok eman kaya wis itu ngan kae. Kembang iki sok ombyo-ombyo petok pangan ngono ya. Tapi Mbak Doni ku sehat ya, Mbak? Sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah, wis. Sehat, wis. Nganu wis pokoke nyolo saringan lah. Nyolo saringan. Wis mati urip meneh, wis. Alhamdulillah. Mboten nggih Mbak Jana, matur nuwun sangat ceritane namung sakit dongake mungkin bisa sehat. Alhamdulillah. Amin. Wis pokoke wis biyen-biyen nek lara wis pokoke dicukup biyen saiki arek sehat. Amin. Ngomong anak putu kalian. Ya, amin. Baik teman-teman, sedikit cerita mistis dari Mbak Jana semoga menginspirasi kita semua agar lebih sedikit berhati-hati. Buat teman-teman jangan lupa subscribe, like dan share, nyalakan lonceng, jangan ada ketakutan, kuatkan iman, tetap percaya pada Tuhan, karena kita hidup berdampingan.